Nek dhuwur kuwe ya ampuh lho. Nek watu. Nyusu nek watu. Manuk kuwi, manuk kuwi nyusu nek watu. Ya ngene galengan nek cara desa, tapi lengane galengan. Wolo kok ben sok aben wong marani. Manuk kuwi rumah saku kaya ora ana lanang, ora ana wedok. Suwaran padha manuk loro, kembar. Jaman aku nom utawa aku ijek ning omah ngono kuwi ora wong ngrono kuwi manuk. Ngrono mirip manuk bali. Gagal, Pak. Niat dipikat. Ora, maksudnya ora manuk pikatan. Oh. Jek arep tuku manuk. Wis suarane apik. Terus nek wong sing ngerti kan nusuwe ning watu. Kan itu kan isukan. Lah kuwi dadi ana tamu mikir manuk kuwi. Ah. Pangan mulo kabeh manuk. Kurungan loro ki ya wis isine ora kabeh. Lah mulo ning gre wong Bali. Kudu tedhi sawer Pak peksine. Oh nggih. Kajeni Pak dilane ngelih. Monggo wonge lunga ya malih manuk. Berarti manuke kuwi malih malih ula. Dadi pahame sing arep tuku kuwi ngertine tekan kono dipangan ula. Oh, ngertine manuke dipangan ula. Nek njeron kurungan kuwi wis isine ula kabeh. Oh, do mikir pun ilang ilang manuke dari ulane. Nah, dadi nek nek pembeline Bali malih kutut. Ulane malih kutut. Lah kuwi tau mbuktekke jan ngetutke wong nggo mobil tijang jangan ngono. Mobil tijang super kuwi istimewa apa? Kulo takon. Madheke ning aku. Lah muni Pak, jenengane kutut mirsani kutut tong mriko. Nggih. Kok jenengan preso ae? Ana informasi. Dengan kabar. Melu ngetutke kulo. Coba aku tak lu ngetot ke dan aku kerungu manuk aku ngerti liwong kok dadi ula yang aku radong nek jenenge karo welang. Oh aku katurangan karo welang. Iya tak emang kadang seriwiti barang ya Pak sarang tanah seriwiti sing ngerti u jadi malek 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 ula neng jeruk ula kabeh kurungan loro ya sini ula loro kan berjejer. Buktake dhewe ya Pak. Dadi nyata buktake dhewe. Ah terus begitu wong Bali ora sida. Dadi ora ngger manuk ya Pak ya. Kan dhuwur kula mengen omahe. Kok manukmu kuwi kok ngontor lek. Karepe. Wong nyate ora rata dol. Mulane ngger ana wong teko arep ngopo? Malik. Malik kok diam sak karepe. Dhek. Ngono niku. Nah ya niku ora ambek dongeng Pak nggih. Ana terus ngomong. Ngono apa Pak? Nyusoe nang watu ngono. Watu. Nyusoe iki manuke nang watu ora nang kene. Oh. Sing ngarit. Telu. Nggih. Yeah. Suarane nelu ta Pak? Nggih. Yeah. Mulane kula ini suara nomor loro. Dene kula seneng. Bisa gawe lomba ya gacoran ya iso. Iso. Ya kok dirungan kan. Hah? Nah di toko piro Pak? 200. Arep tuku 200. Nggih. Nek nek apa jenenge? Sak liyane banyu mili apa Pak? Kutut mung sing ning omah Pak, sing kowe seneng ngono. Ya kabeh tak senengi Mas. Heeh. Ya kabeh bingung. Ora dikei jeneng bareng enggak Pak? Ayo. Bejo ngene. Jam ya ana sing jenenge rebu, serebu, jenenge kliwo, rebu, kliwo. Gale, gale, setu, kliwo. Sing la iki sing bejo, sing bejo paling menarik maksudnya sing paling disenengi. Bintang sing di sing kabeh seneng. Ora sing pertama SDG, pertama Pak. Kali oleh ngono lho Mas. Pertama kali oleh ya sing tak jenenge kliwon. Kliwon pertama sing kali oleh. Senengi koles jenenge wis jenenge nganggo barang. Bojone barang ya. Senenge istrine barang ya. Dadi dituku
dinyang sapa wae ora kakeke berarti. Ora kakeke. Kaya kok ngen lha sing kulo niku sosok iki sing lho sing didoli bangkok niku. Nek gedhen kulo niki rata-rata cekelan malam Jumat, Pak. Ngeta. Malam Jumat. Lha sing entuk ka sing kurungan kidul dhewe ka Jumat sore, Jumat kliwon sore. Ya ini iki acarane. Arturu tak pasangi langsung kena. Terus di samping karo rezeki Pak. Nah, kula niku nek entuk prepare entuk legi Pak. Karep oleh masang. Oh, pasaran legi ngoten. Mungkin nek pas sajene lho Jawa leng sajene Jawa niku legi niku. Karep oleh kula niku gelalah legi. Iki legi ta anggo legi karep karep oleh kutut niku nek masangi. Karep nyangkal gelalah. Iki pulunge teng jenengan niku nek paham tenan kan arep kewan menungso niku duwe wase dewi-dewi. Nah, padane kok iwan ku wase mesti Senin. Setu minggu Senin. Itu ku wase iwan. Nggih, nek menungso Kamis. Ku mesti wase menungso dina Kamis iki pas. Wase Kamis. Kamis iki wase menungso. Wase apa, Pak? Wase apa? Ya wase iki cara-cara apese. Naas ngono. Naas. Apese. Sirikan ngene. Naas. Ya ora usah disirik ning nek wong paham asline apese meneh. Oh, dina Kamis. Mulane ya kuwi dina Kamis. Ya kula nek padha sing meng nek adene sing Pak, adene pas lega nika. Ala gelen ampun ya mboten, Pak. Mulane nggih santai, Pak. Ora kur dicalon di bangku, lah pangku kan lho Pak. Ngeri ki lho sisih tengen ngono. Cuma tenang karo ya. Nah, iki sing iki pun dinyang. Ini burung perkutut sing dari kota gede lolohan itu. Jaruke 15 4 bulan. Patang sasi nggih Pak niku nggih. Patang sasi nggih. Patang sasi ya wis dirahi. Sinae to. Ya kok dong prospek to. Kurte ning nggon kula tau duwe gagal. Gagal jinak karo. Gagal jinak ora kaya iki kan dilus-lus nek turu dadak dilus-luse. Bar turu digosok nek kula ora kurwaton ngelih entek pakane tak pakane. Gagal jinak. Iku kok jane kok tenan. Esuk pokoke ora esuk ana. Niku karo tangan wae pun ngawini. Ter. Wis kok kota gedhe. Sik wit napa asem piye? Wit Terembesi ya. Terembesi lu sing anu kita sing kita sing ngene iki ning kotoke bener-bener to. Nggih, kali ireng. Kali ireng apa umurnya? Lu atas bangin ini. Terembesi. Nek kok kok Pak terembesi wae terembesi kok. Kota gedhe iki ta. Suarane ya nyaring. Terembesi kok Pak. Malah perkutut asli Mataram kota gedhe. Itu kan terembesi nang ngono. Anu iki kok sogok gitu. Dhuwur gitu. Nggih, Pak. Loro ae Pak sisi. Sisi mati. Mati. Pas sing lanang kan urip lanang iki. Darane pas lanang. Sisi niku dibos ing kurungan. Dadi setel. Tiba kepidak. Tiba kepidak. Tiba ping tidur kurungan. Nek wedok lek nek lanang ketara abah bener kepidak. Iki pun tau colo Pak dina swengi ra rambule. Termangga terus dibubuk Pak. Wis sawe bokoh sira bokoh sithik ning mesti mulai dibubukan. Mesti megar. Wong kok ora lawas ning ngene ya. Model tasik wong. Sing diterene iki cuk mboten lawas nek kok nggih sepriki sing metu wong nek kok ton kulon kok. Enggak lah perumahan saka kulon. Jawa Barat tadi. Nggih. Jawa Barat. Iki cilik di sini. Alus kopi Pak. Ya rene sing ngapa kurang anu gede. Parasut napa ate. Ini ngapa taben Pak. Jati apa taben Pak. Pak rasup are Pak anu. Kira apa genteng maru. Nah, tepung. Tepung teh. Edan dhewe Pak. Nah, biyen anu Pak, apa? Tepung teh. Bapake Pak Sunari oke. Ingon-ingon ini kutuk. Bapak Ubin kan yo nun sewu ora pamer.
desan perangkat. Perangkat desa. Perangkat desa. Pak Dukuh, Bapak. Bien sosial. Sosial. Sosial terus sosial sudah mengundurkan diri cik. Di seni rakyat kon jadi Dukuh nanti sak mati nih. Nanti tua leren kowe. Jadi senengnya ini turun temurun ya. Seko ajeng siram turune ajeng. Seko wong tua terus nang gone jenengan ta. Nggih. Nang biyen iki piye, Pak? Apik-apik ra, Pak? Nganune, anggungane iki apik-apik jaman biyen. Ya apik-apik to. Nek kula nek rumoso kula arep kudu dadi gedhe-gedhe lho, semoten kawe dianggap cilik lokal, Pak. Disuarane nek gedhe suarane. Semoten lho gak rata-rata semoten iki. Wah, jaman biyen iku malah ageng-ageng. Gedhe, Pak. Nggih, nggene kanca kula ning dene ingang niku rene duwe tlaga Mumpeng. Jenenge Marih lho dilombake kerep menang niku. Kira iki lho ngene tata-tata niku. Nganti kurungane lho kita terus didol 500 ewu riyo disaji sing kuno niku lho ketandhan perudara kurungan dilapisi emas kurungane diparingi emas tenan niku apa mboten ngono apa dikang mun mana apik-apik niku dilombake nek manuk niku dilombake nek dicincine enten oh mboten dicincine lokal lokal niki Jawa dilombake karo menang-menang kare aja dituku toko Jun nggih. Aji tuku, toko Jun itu napa toko napa? Toko Jun tuku enggak roti ya, nak tuku ni tu. Aji tuku ni kare, ini tu toko Jun dulu, pakai tu Monosari, tu nama Siji, tu lepak kita koran. Ayo kan orang. Zaman biasa sekoran ke, cara ni. Okey, kok nama Siji anu, pada kelompok orang berikut tu nak naik ke, harus luka. Kau pernah bayar luku untuk juara anu, orang hidup, nak naik ke anu terus hidup, tuku berkurang anu. Anu ketandhan niku dilapis emas, kalau mbok sakniki mboten ngerti. Kurungane niku kayak emas. Dilapis emas. Mubeng niku. Ya budhe kurungane dilapis emas lho kula nggih ngomong dhewe kula. Nggih. Mas, luke niku terus gemembeng. Gatuk. Oh, putute dene terus gemembeng. Terus gemembeng niku padha wae kalung tempuk mboten? Ha nggih, kalung tempuk niku ya dene terus gemembeng niku. Oh, nek jaman biyen niku terus gemembeng niku kalung tempuk itu. Terus gemembeng. Terus gemembeng. Oh, jadi gue malah juga malah nih gue. Neng ngarani saya kan kalung tempo, kalung sam, kalung. Apa ya? Kalung tempo, kalung. Kalung kemben, kalung. Kalung kemben itu sebetulnya mas. Neng kalung tempo gula. Tempok kasih. Kau iki, dur jodoh, pokoknya dur jodoh itu ini. Nenek kalung kemben kadang-kadang tekan isar, tele, isar tele. Ngarani jaman biyen telaga mempeng. Mempeng mempeng. Saiki wong mboten tau ngono anu sarwa wong sugeng apa. Saiki duwe kutut mboten sing niku sing. Mboten Pak. Sing kurungane mas niku. Mboten modal lho teng tuku kamar gedhe mboten ngerti Pak. Ketandhane lho Pak nek kanca kula sing anu kuwi anu mboten tau ngono manuk Pak. Asablek lho Pak, asablek pindah iki tak dimana ana apa-apa Bangkok. Bangkok niku nek tuku langganan niku teng iki Prambanan. Prambanan no ngetan sithik terus ngalor. Dadi gali-gali kuwi cepet-cepet maling-maling daerah telogo. Dadi iki tempat niku jenenge niku gampang muni wong polisi bola motor panen niku. Mari senggo. Niku ketuane niku kan manuk ape-ape. Oh manuk ape-ape. Kok barakno pring petung, Pak. Mengke nek motor muli tol kecul gumang kono kok lokal gede-gede niku, gede-gede ngono niku. Oh berarti zaman biyen iki kan gede-gede nggih lho kan. Iku wonten HP, mengke nek anten menganggil lainnya kelas khusus. Aku di mana apa eksperimen, kostumnya apa berikut para ini. Tenang kalau mau untuk mengurut, berarti tidak ngerti. Tenang ngerti. Tenang tu malu. Kok gemar kok? Nah, kok tahun-tahun maksudnya saat niki tahun 2001 kok nganu ya? Jadi cilik-cilik suara niki. Berat berat. Mungkin itu termasuk darah atau niku. Lalu sekitar tahun pinten manuk-manuk. Wah, kali pak, tahun ini orang pasti orang kata pun nak sangat singkula lokal mungkin. Monten itu mas gede monten itu kan pasti doro pak niku doro gede orang ketemu doro soalnya manuk niku arpo cilik ini kan harus mapan tetap awalnya kita jebu nek utar tu manuk apa bayi mesti awalnya megar nek harus belum mapan deh nah, dan kalau ni nek mungkin orang anu cilik pak mungkin kalau ono sing duit lu cilik mana sing gre mulai sing tak coke mulai acoke mulai ku manuk cilik kan jeging kis kan arek manuk nu arek cuacane barang yang mendung arek bentar yang beda
Ning nek turu arang-arang ning plangringan. Arang bang. Ning isor. Nek anjen sampe nek sing isor, isor lawang ning Joko Boyo. Ngati munduk klake ngono lho. Sering mangempel, sering tungkuk, sering mangempel nggih. Itu katurangkan sering mangempel, teleke numpuk nggih. Nek jaman biyen kathah gitu Pak Nong. Kalau kan dia mau tentang kondisi apa nanti numpuk nanti mereka gunung. Mata sinten Bu Parman. Anak kau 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 ngisor lemah gitu. Oh, sarang tanah. Sarang tanah ngoten. Tahu kula, Pak. Sing tahu kula kedene ya ming dos obo ngoten niku. Ora tahu dhuwur nggih. Lunga. Kula dereng suwe, Pak. Gelem nyekali Pak kula ming ado botak jajal-jajal. Jajal-jajal yo, wah geli iso ngene. Angger. Nang dhuwur wae yo ampun lho. Nang watu. Nyusul nang watu, Pak. Manuk kuwi, manuk kuwi nyusui ning watu. Ya ngene galengan nek cara desa, kuwi lengane galengan. Heeh. Wo, kok ben sok aben wong marani. Manuk kuwi rumah sapu kaya ora ana lanang, ora ana wedok. Suwaran padha manuk loro, kembas. Zaman aku nom utawa aku ijek ning omah ngono kuwi ora wong ngure ono. Kurniling manuk Bali. Ngirono milih manuk Bali. Gagal, Pak. Niat dipikat. Ora, maksudnya ora manuk pikatan. Oh. Jek arep tuku manuk. Terus suarane apik. Terus nek wong sing ngerti kan nyusuhe ning watu, katane kene isoran. Lah kuwi dadi nggrek ana tamu mikir manuk kuwi. Ah. Pangan kula kabeh manuk. Kurungan loro ki ya wis isine kula kabeh. Lah mula ning ngri wong Bali. Pudi tedhi sawer Pak peksine. Oh nggih. Kajeng Pak kulane ngelih. Wonge lunga ya malih manuk. Berarti manuke kuwi malih malih kula. Dadi pahame sing arep tuku kuwi ngertine tekan kono dipangan mulo. Oh, ngertine manuke dipangan ulo. Ning jron kurungan ku wis isine ulo kabeh. Oh, wis do ngliker. Pun ilang ilang manuke dari ulone. Heeh. Dadi nek pembeline Bali malih kutut. Ulone malih kutut. Lah kuwi tau mbuktekke jan ngetutke wong nggo mobil tijang jaman kono. Mobil tijang super ku istimewa apa. Kalau takon, mau dekat dengan aku. Tak bunyi Pak, cuma ini kutut bersani kutut tongbekong, mungkin. Kok dengan presoi, apa informasi, dengan kabar. Melu ngetot ya kau, sebuah tak bu ngetot kayak. Karena aku kerungu, malu pun gerutu liwang kok jadi lo. Yang aku radong, nak jenis korau belang. Oh, aku katurangan korau belang. Aja tak. Kadang kan? Sriwiti barang ya Pak, sarang nah, tanah sriwiti sing. Berarti oh, jadi malek malek. Malek ulo neng jeru. Ulo kafe, kurungan loro ya sini ulo loro. Kan berjejer. Bukti ke dewe ya Pak Anggi. Jadi nyata bukti ke dewe. Ah terus begitu uangnya Bali rasik. Jadi orang germanok ya Pak ya. Kan dhuwur kula mengen, omah. Kok manukmu ku yo ngontor lek. Karepe. Wong nyate ora rata bedol. Mulane ngrewe ana wong teko arep ngoku. Malik. Malik kok biasa karepe. Dheke. Ngono niku. Nah yo. Niku ora mung dongeng Pak nggih. Ana terus ngomong. Ngono apa Pak? Nyusoe nang watu ngono. Watu. Nyusoe iki manuke nang watu ora nang kene. Oh. Dhe ngarit kaya kok. Beratus. Bar naik ngarit ngerti berarti. Petok. Petok.